Ora kendro. Baron sekemben. Piye? Ora ngerti aku asline sapa ta? Aku ki Bagong. Bagong ki sapa? Bagong ki anake Semar. Wis ngerti Semar? Urung. Waduh, cilaka iki. Ki arep medeni piye ora ngerti Semar ya, Tru? Ayo ora usah diwedeni terus bres-bres ngono wae. Oke, maju. Dibantanganku ora nglinding dasku. Dasmu. Tak gurone kowe, pecah siramu. Kene margane matimu, Pak. Maju terus. Cocok tumbak jebol jajam. Terus le, oh ya. Lo kebablasan. Lo
Iki urung-urung kok wis nggawa warit. Ndak rampung-rampung. Ora tak bacoki mbaka siji ora ana rampunge. Lho. Weh lah dalen ngono kuwi sing gendak sikara karo adikku yaitu Menggung Baron Sekeber dasar para nyata. Sapa kae mau jenenge? Prawara Kendra. Sune rasa ngel-ngel jenenge ya. Ling-eling rekoso. Ya. Yo. Ayo, kowe arep ngopo? Ayo. Kowe arep gendasi karo Panakawan arep bondo Panakawan. Aku wong ora salah, aku wong ora luput. Wong ora salah, wong ora luput ki diayomi karo sing gawe urip. Mati ta baca siramu mocer kowe. Truk. Truk. Keseran le nuncepke. Angele ndudut. Wis senengane kemempengen ning goblok. Menang. Ya. Menang lho. Heeh. Wis senengane dadak ngrekasake sedulur kok kowe ora. Terus ndasku sing lara terus. Ha piye carane ora sikep sirahe lara, meneng wae. Meneng wae ya. Ya kurang sithik iki mung kari pucuke. Pucuke iki aja kon nyangkol. Karang jenenge wae aret e. Pucuke iki mesti nyelekuwek. Ah iya. Iki mesti entuk watu iki. Ayo watune diru. Ya didanake sithik. Heeh. Ya. Kowe nek ndak rado kok iki angel e, Truk. Ah iya. Iya. Kowe. Kene iki mung sithik. Ah iya. Mung sithik kok iso angel ya. Heeh. Dunia ini penuh dengan lika-liku. Maju terus le. Amos, sapa mau jenenge? Prawara Kendra. Ayo, kowe aja mlaru, Ndra. Ndra sapa? Prawara Kendra. Ha iya tuh ya ngono. Mati jeneng aku ora kowe. Biar kowe, biar ora apa-apa. Biar biar piye, Gong? Mumpung nggawa arit kok nglesak. Ketonyo terus ndasku terus. Asu. Lah ngopo? Aku nggawa arit kono nginceng siraku dis. Anggere tak antel minggat. Ora kena. Pantone dis anggere tak antel minggat. Suwe-suwe ra ya buyer. Ah iya. Nglecak dhewe aku. Mlasa nek perang ki penuh kudu iso endo. Kaya aku mau lho, tubruk ngewa endo nengen, tubruk nengen endo ngewa. Kono, nek diantem endo, aja meneng wae. Siap. Sehat to? Sih. Aja kuwatir. Go meneh arite, maju meneh kok. Sesek meneh, ora apa-apa. Aku jane ngene iki sok mesake sing nabul lho, Truk. Ah iya. Lagi omong dicek-cek glantang. Mesake kanca-kanca. Ora apa-apa, kanca-kanca ki pancen apik nek disiksa kok, Gong. Oke wis, ora masalah ya, ora masalah. Ayo, kajian dening aku ya, guys. Ngopo kae? Ngopo e, Gong? Ana gendruwo e. Gendruwo ndi ora? Masih yakin aku ora ngapusi aku. Bola Trajutresna setan barang ora. Endi to? Kae lho. Kae buta. Gedhe senane, Tru. Ah iya. Piye wani ra?
Asli nek musuh kae mbok modar nek wani aku. Akene ra ono ya ra wani. Kaya Adipati Yayagriwa. Adipati? Heeh. Ya cedhak yo. Oh, nek dicedhaki ngene iki ora apa-apa, Gong. Rene yo. Wedi, rasa wedi ra. Rupane medeni tenan itu, Tru. Udus. Ora apa-apa mripatmu iki cokan tanganmu iki tutu ora sampe nutupi mata. Deloken to. Lho. Us. Raine lho, Tru. Ora ini medeni kowe ro dheke. Udus. Heeh, wangi lho. Wah. Kon ngilu ya gelem ngono lho goblok banget Bang. Sapa wi? Ayo Ponokawan. Kowe gelem manut karo Wadyabala Traju Tresna apa ora? Ora gelem manut mungsuhmu dudu sapa-sapa. Nanging mungsuhmu aku Adipati Yayagriwa. Aku buta sak perbata siwineming kowe. Oh, ladara pira? Wen ora jam-jaman njaluk mati tak potang-potang awakmu kelakon penjangkamu. Mangkiriyen rasah mangkiriyen. Kula tak rembug perkara iki ora sah rembug-rembugan ora gaglak. Ah, mlayu kong. Mlayu modar tenan. Butane gedene ra jamak-jamak. Mongko wis ngamuk tenan Petruk ora minggat. Kok poteng-poteng awakmu. Wah, sir-siran aku. Ha iya. Mulih wae le ya. Ning Jodipati ya, ning Jodipati. Matur Ndara Werkudara apa perlune, Tru? Nek ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Engko aku sing matur Ndara Werkudara kowe ngeyohi lho, Gong. Ku ndak dikira ora ono seksine. Heeh. Ya. Ora Ndara Werkudara takon Petruk, apa kabeh sing tok lakoni kuwi tenan? Kowe muni, kula seksine Ndara, ngono lho, Gong. Heeh. Ngopo ile kok kaya lungkrah? Konangan Satpol PP. Endi? Noleh ta? Biar. Wis patine awake dhewe nang kene le. Rono ketemu buta gedhe, rene ketemu sing tunggu Ndarawati kadange Werda. Ki mesti engko Bagong, Petruk. Kowe gawe rame negara Ndarawati anggap apa? Kowe derajateng Ponokawan gawe geger negara Ndarawati. Mrene. Loloi nenggara cangkemmu kowe. Nyus. Aku tamburi wae. Muni ngono tenan po? Biasane ngono kuwi. Dadi diloloi ya cangkemmu. Tak takonane alon-alon ndak duka. Heeh. Nyun ngapunten sinuwun. Jumeneng wonten ing mriki aku ndelok Leda Perang. Nggih. Tata-tata lho kok. Heeh. Petruk. Nun. Mlayu kowe. Nun. Mlayu ngapa? Ora kok ki nun to, Ndra. Kono ki nek kowe ki ra krungu nesu tenan. Mlayu ngapa? Mengsah prajurit Raju Tresna sinuwun. Terus prajurit Raju Tresna janjane kula ora marahi ning sinuwun Stijo niku pancen nuwun sewu mulang sarak. Kula wis ajeng bali teng Jodipati kok prajurit Raju Tresna methuke kula Petruk Bagong dibonto tangane krincung sile disiksa takoni Garutkaca lara tenan apa ora? Sing muni ngono to? Ndara Stijo dawuh kalih prajuritipun, ya Gong. Aku ora ono Mas kuwi. Sing jingik nang ngarep mau sapa?
Kok muni ora ana? Nggih, pancen leres ngonten. Terus kok mlayu ngopo? Sing maju buta gedhe. Buta gedhe sapa? Sapa Gong mau Gong? Sapa to? Kowe sing apal kok. Adipati sama Minajingga. Adipati Yayagriwa. Adipati Yayagriwa sinuwun. Lho. Nek ngono Setija ning negara Antrawati iki nggo prajurit pirang-pirang. Nggih. Nek perkara karo dibantu karo Setija aku ora melu-melu. Nek prajurit melu-melu gawe geger negara Antrawati, aku ora trima. Hati-hati kok. Aku tak lunga sih ya, Tru. Nek diloloi Lenggala, dadi diloloi kowe. Nggih pancen mekaten sinuwun. Pancen leres mekaten. Lajeng kersanipun nek kowe nganti mati aku kelangan. Nek Setija sing ngajar kowe aku meneng wae. Mergo perkarane karo Setija nek prajurit tradisional melu aku ora nrimake. Oh nggih. Tan trimanipun ya kira tak ajari. Ya. Estu napa? Iya. Ha niki wonge. Yaya Griwa. Krungumu apa? Goblok kowe iki. Bagong tak ajari. Muni ngono kok. Aku salah apa, Petra? Aku salah apa? Aku kan balamu, aku harus diajar. Ya rasa nangis ngono kok mewek-mewek ora. Lambemu ombo nek mewek iki elik banget ora. Ora. Kowe ketoke kancane arep mateni aku nek jane ngono kuwi. Wong ora sida kok, ora sida kebacut lara atiku. Ngopo Bagong nangis ngopo? Mboten kok. Mudar. Kamu kapan? Takoni Cilaka kowe ora. Takoni Ndara Baladewa ngrekoso. Yaya Griwa ngoyak kowe. Nggih, ngoyak kula. Mundur. Tak papane Yaya Griwa karepe dhewe. Ayo Gong, minggir. Yo. Buta Traju Trisno iki. Iya, dasar kepara nyata mamak mripatmu kowe. Ora basa karo aku. Ora weruh, aku iso. Aku weruh kowe sinuwun Mandura. Lah, kudune kowe ngaku basa tata krama karo aku. Aku kadange Yai Prabu Ndrawati. Iki nek negara Ndrawati, kowe nyak-nyakan nang kene ketemu karo Nata Mandura ora basa, ora tata krama. Anggepmu apa? Kowe ndelikke Petruk, kowe ngayomi karo Bagong. Pancen tak dodo. Kowe ponokawan. Nek perkara Setija ana perkara karo Petruk karo Bagong, Setija ngrampunge perkara, Setija aja ngetyake para wadyabala. Iki Ndrawati ora nggo jak-jakan sampeyan dhewe. Sing baku aku bakal nyekel Petruk karo Bagong. Kowe nyekel karo Petruk karo Bagong? Iya. Wis tak cekel. Arep tak siksa supaya ngaku Gatotkaca. Kuwi lara apa ora? Tegese kowe nyiksa karo Petruk karo Bagong. Kowe meksa karo para kawan. Tok kon ngaku yen Gatotkaca ora lara. Ngono ta kuwi? Iya, dasar purnyato. Ayo saiki minggat. Bali piye kowe Bali? Bali menyang ndi? Traju Trisno. Aku tugas mujak Bali. Perkara iki arep dirembuk karo Yai Prabu Ndrawati apa dene panjenengan ingsun ana ing Mandura. Wong Traju Trisno ora jag-jagan ning negarane wong liya. Ayo Bali. Taunana Windanana ora gelem bali ento durung boyong Petruk karo Bagong. Piye? Muni piye kowe? Kowe muni piye? Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu. Kowe ora ngerti ento Nata Mandura ora Baladewa nesu ki piye? Aku ora nyewang sapa ning karo aku. Aja kok jamal main kita. Dewa mudhun wae Baladewa ora nirip. Kowe netangi kamurkaning Baladewa. Kowe iso bali ora? Ora bakal bali. Piye? Ora bakal bali. Aduh blak tumpak cangkemmu. Ayo. Wah. Menungso ora tatara para mlebu kandhane ayo gawe. Nadyan kowe gedhe dhuwur. Mano sastra jendramu. Wateng nabi kowe kali banyo. Sampe arep tekan ibune. Ora nglakon mati kene Baladewa derajat to. Nek Baladewa. Anu sae jajalan nentangi marang kamurkaning bandol Watrajaya. Iki Nalendra Mandura lugu karepe dhewe. Ayo prajurit tandun nang pangkone. Ora bakal tak tinggal negare atiku. Wah, ute-ute macan turu beda sing bareng. Ayo.
Bandul apa? Iki ngopo kowe? Ngewangi. Ngewangi nesune Sinuwun Prabu Mandura gilane tenane. Golek wedang putih. Nah. Golek wedang putih. Oh nggih. Aku nek ora dombe ngene iki nek Surabaya rampung. Monggo. Ora ngapusi lho. Ora ngapusi kowe. Botole kok ledek iki tok golek ngendi? Niki mang mergo kebarut-barut kok. Karepe dhewe. Jangan lagi niki kula arep omong kok iso karo perang. Ya ya. Dublak tunggak cangkem kowe brus. Truk. Seksane ya, Truk. Arep ngopo? Aku seneng suar kaya Baladewa. Waduh. Wong iki ra jegos kok nesu kaya Baladewa ora. Wis, sawise prajurit Trisna mundur kowe tak kandhani. Nggih. Kowe saiki bali. Bali, nggih. Omong karo Werkudara. Oh nggih, terus yen to Nyai Prabu Ndrawati lagi jibek penggali. Merga nampa ature anake larang ya Gusti Jaba Mandura Kasura. Yen to Haknyanawati bojone Stija dicolong wong. Ora kok jeneng Baladewa karo Nyai Prabu Ndrawati ngarani Garkaca ora. Ning iki dadi penggaliane Nyai Prabu Ndrawati nggone ngupaya menyang Haknyanawati. Oh nggih. Monggo yen to Haknyanawati ketemu Nyai Prabu Ndrawati tak jerekake sowan ana ing Jodipati. Oh nggih, matur nuwun. Pun ngoten mawon nggih sinuwun. Yo, aja gawe geger, mboten. Nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati, aja kaya bocah cilik. Nggih. Dadi kula niku ulun bali teng Jodipati. Yo. Matur Ndara Werkudara. Yo, pancen ngono. Nek Sinuwun Ndrawati sekathah penggalian. Yo. Wis bali yo. Nggih. Yo tra yo. Yo. Nek ora ngono ndak Ndara wis tak nesu meneh. Ha iya. Mergo Ndara nesu medeni. Aku ora dhewe. Ha iya. Pun ngoten mawon kula nyuwun pamit nggih. Yo. Mengko nek didangu Ndara Werkudara men ceca. Ceca piye? Bagong kok wis bali kok ora bareng karo Jeliceng kakangku. Mergo Sinuwun Ndrawati kathah penggalian. Lah iya. Mergo bojone Stija dicolong wong. Oh, nggih. Nggih pun ngoten mawon nggih. Yo, sing ati-ati. Pareng. Yo. Ya Tra ya? Ya iya. Mundak Sinuwun Mandura duka meneh. Ha iya. Mergo nek nganti nesu meneh medeni aku ora dhewe, Truk. Ha iya. Pareng nggih Sinuwun. Ya sing ati-ati. Engko ndak Ndara Werkudara nakoke. Pun ngoten mawon nggih pareng. Ya sing ati-ati. Nyuwun berkah pangestu. Sing ati-ati tak pangestune muga slamet ning dalan. Nggih. Dadi wis slamet ning dalan. Kudu paham kowe. Iya. Ngoten nggih sing pamit nggih. Ya sing ati-ati. Oh nggih. Mungkin nek nganti Ndara Werkudara niku takon, nek ora iso wangsulan iso didukani ra ngono ta kuwi? Lah iya. Lah nggih. Pun ngoten mawon nyuwun pamit nggih. Ya sing ati-ati nggih. Ya Tra ya. Lah ya ayo. Kowe ki ngomong wae ora. Engko nek nganti Ndara Werkudara iki takon werna-werna malah ora iso wangsulan malah ngrekoso. Ya ta? Mun nganti iki Bandul Patrajaya ki nesu. Bandul Patrajaya iki. Iki mau nonton wancul kok nganti iki Bandul Patrajaya. Iki Bandul Kalung. Bandul Kalung ora. Parang Sinuwun. Ya sing ati-ati. Nggih, medal iki nang medal iki nggih. Ya penae metu ndi? Menae metu ndi, Tru? Manut. Metu kono. Ya sakaremu, aku manut. Penae metu ndi? Sakaremu. Nek kira mrene ada pundi? Padha wae. Nggih, pun ngono men takon kok. Lah iya. Pun nggih. Ya. Ya Tru ayo. Ayo. Ya. Kowe iki nyuwani ngono. Mergo nek nganti kula mengke mboten nganti wonten pandangan Sinuwun Ndara Werkudara ndak? Iya. Ya wis kalau wis. Nggih pun, nyuwun pamit. Ya sing ati-ati nggih, pareng. Iya. Anu nggih. Sembah kula katur Sinuwun Ndrawati. Ya engko tak aturke. Nggih. Anu kalih Raden Sencaki sinan. Ya, tak kandhake. Ate Udawa. Ya. Raden Sombo. Ya tak kandhake. Nggih. Pareng ya.
tekan Jodipati Ndara Werkudara takon, "Bagong, kok ora bareng Jlitheng?" "Anu kathah wonten masalah teng Ndrawati, garwane Ndara Kresna dicolong." "Lho, kleru." Bojone Stija. "Oh iya, Dengu. Bojone pareng." "Ya. Anu bojone Ndara Stija dicolong." "Wah, colong sapa?" "Dicolong Ndara Baladewa." Piye to? Aku ora nyolong sapa-sapa. Walah, nggih ngapunten salah omong bareng. Ya. Sanes Ndara Baladewa sing. Lah sapa? Kula dhewe mboten ngerti. Ya niki masalahe. Wah, kowe diadani ora. Ngoten niku pripun? Ya wis apik. Nggih. Bareng. Ya. Lho kok judul kene to iki? Ora aneh-aneh to? Nggih, nyun pamit. Ya. Ngiling-ngilingi aku barang apa? Apa iku? Tak iling-ilingi sae ora kandel. Wis genara nyangoni, tipis cah tipis. Pait ratu gleleng gampang lesuning tipis. Ora kandel sae. Ya wis ben ora apa-apa. Kresna, wonten maring dawuh. Mrene ya Kresna. Inggih, kestaken dawuh Prabu. Sinayeng manglum mintonaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta kaneng asta kang kumitiran ing asta aneng asta Setijo wonten timbalan kabeh aturmu mau wis tak tampa nggih Cah Bagus. Ndi? Lajeng wareng paduka Kanjeng Rama menawa kelelanan ingkang putra bidhal dhateng Pringgodani. Aja. Mong ya durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ora prayoga kelawan garwamu ya kuwi anakku Si Agnyanawati. Ndi? Aku njaluk sumenea ana ing Praja Indrajutrisna. Aku ingkang bakal naliti lelakon iki syukur bage bisa ketemu karan Atmajaku Agnyanawati. Tumuli tak boyong bali marang Praja Indrajutrisna. Mekaten Rama. Iya. Saestu lair dumugining batos. Ora ana jamak lemraing nata Ndrawati bakal cidra ngubaya nuli ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Indrajutrisna. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit yo sing ati-ati. Sesuk menawa ana perkara kuwi pitungan nganggo nalar sing ganep. Aja kesluru, aja kesusu. Tanpa pitungan ora apik kedadeane. Iya. Durung karuan Gatotkaca ingkang tumindak ala. Mula perkara iki bakal diteliti lawan wong atuamu yaiku Prabu Kresna. Ngestaken dawuh. Maitula mekaten kula sampun marem raos sing manah kula lan tansah ngantu-antu rawuhipun Kanjeng Rama. Sarangan kalian pun Yai Agnyanawati. Iya, aku mesti prapta ing Trajudresna. Ngestaken dawuh. Nyuwun pamit Rama, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kula nyuwun pamit. Yo, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Setija Bama Narakasura.
Baladewa Narpati tuwi nares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyapanon Cinawi Koko Prabu menawi negari Ndrawati kula tilar samangke wonten raos Subriya manahipun anak kula pun setija ya banjur kinarya mbuktekaken menapa Gatotkaca menika nandhang raga menapa mboten menawi kula nyuwun tulung maduka Kanjeng Koko Prabu menapa Koko Prabu sagah Yayi yen pancen kuwi kinarya pepadhang kahanan Traju Trisna pun Kakang ora bakal selak mekaten Koko Prabu ya pun Kakang mbok dawuh apa Gandeng Petra kaliyan Bagong sampun wangsul ya Koko Prabu latri nututi lampahipun Panakawan lho wigatine mbuktekaken menapa Gatotkaca menika saestu nandhang lara menapa mboten oh ngono inggih yen Gatotkaca ora nandhang lara tegesipun menika wonten sambung rapetipun kaliyan icalipun anak kula pun Haknyanawati yen Gatotkaca lara tegesipun menapa dipun aturaken emban utawi abdi Traju Trisna menika namung damel-damel namung badhe benthik-benthikaken Traju Trisna kaliyan Pringgondani ngono Kresna inggih ya yen to pancen kaya mengkono pun Kakang njaluk pamit tak tututane lakune Petruk karo Bagong supaya iso bareng nggone sowan ana ing Jodipati tilik karo adhiku lanang Werkudara Koko Prabu sembah kula ingkang nggumiring Jengkar Paduka iya Yai Prabu Ndrawati Mambang antep pasulan upamane lintang kulya kusuma yana sumawur
Kalanggiwana gelar pandahan moncar non ler kekonang sureng sorot wetan badang kakangku rawuh ning Jodipati aku ngaturake basaku katuro yo Werkudara ndak tampa ora liwat pangestune pun Kakang Tampanono ndak gegem dadekake jimat sinuwun mandura bekti kula nggih Den yo Kakang Semar ndak tampa ndara bekti kula nggih Den yo nolo kareng ndak tampa bekti kula sinuwun Petro Kantong bolong ndak tampa bekti kula sinuwun ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono nggih sangat anggen kawin dadosaken jimat paripe ana wigati apa dene Petro tak kongkon sowan ning negara Indrawati ngawigati mboyong kelawan Kresna kakangku nanging sing rawuh marang Baladewa wah yen pancen ana bab ing bakal mbok ngendikake kelawan adimu Jodipati mara kage paring dawuh Werkudara boleh kakangku piye pancen kepara nyata yen to Petruk lawan Bagong wis prapta ning Praja Indrawati lan wis matur ngesani kaya Prabu Kresna apa to wigatine Petruk sowan lawan Bagong dinuta dening kadangku Yayi Werkudara pancen bener mengkono mula kaki sawangen anakku Gatot pirang-pirang sasi nandang loro monggo madal saling usada ora ana sing bisa nambani karo anakku lanang mula aku njaluk turung karo Kresna kakangku ing wigati supaya bisa maluyakake marang lelarane si Gatot malah Baladewa sing rawuh ana ing kasatyan Jodipati Yayi satemene ana bab ing bakal tak aturake marang sira Yayi nanging yen to Siadi wis nampa kelawan aturing pun Kakang ndak suwun sing sabar penggalihe jalaran apa ingin ndak kandhakake iki mau durung karuwan kasunyatane tegese piye mung merga kandhek ana ing pekabaran lan durung bisa dibuktekake bener lan urane bab sing kepiye Werkudara anane Yayi Prabu Kresna ora sowan marang kasatyan Jodipati sayekti nalika semono nampa pradule anake lanang ya kuwi anakku ing Traju Trisna Setija Bama Narakasura Setija ya gene matur apa karo Kresna kakangku Yayi sumur apa Yayi Prabu Ndrawati ora keduga sowan marang kasatyan Jodipati sabab dina samengko nampa pradule anake lanang yen to garwa ing Traju Trisna ya kuwi garwaning anakku Setija Bama Narakasura Prameswari Traju Trisna ya kuwi Dewi Haknyanawati ilang dicolong dening Duratmangka mongko ngerti ya atur ing Setija ditampa dening Yayi Prabu Kresna jarene miturut pradule ngabdi dalem Traju Trisna sing nyidra sarta sing nyolong Haknyanawati mau blegere tanpa beda kaya anakmu lanang Gatotkaca mula Yayi Prabu Kresna ora tumuli sowan marang Jodipati sayekti mung kepengin nanjehke kahanan iki apa Gatotkaca lara tenan apa mungkin Arya Samudana nggone nutupi marang ngalane anakmu ing Pringgondani Werkudara
manungsa ora tatanan jebul nggonmu etok-etok lara nutupi karo gedhoanmu nutupi karo lorekmu. Wah, kowe tumindak sing ora prayoga. Gatotkaca mirang-mirangke wong gerang kowe ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa ora bakal ilang selawase urip. Wah, aku isin duwe anak kowe. Aku irang duwe anak kowe. Wah, edan kowe. Waduh. Wah, sampeyan iki. Niki nek nganti ana napa-napa sing tanggung jawab sampeyan lho. Ndara Werkudara ngajar anake lanang kaya ngono. Lagi lara duncalke, sirahe dicandak dikeproke teng jlambrah nganti maklotak suarane terus ditendangi kaya ngoten nika. Pak kae piye Pak? Petruk ndaramu kae elingno, Bagong aja meneng wae. Ayo ayo. Kiai. Romo Kiai, sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra Tadah Wadana. Kula mboten nate tumindak kados mekaten. Romo Kiai, estunipun kula mboten nate nutup-nutupi dhateng lamban kula. Romo Kiai mugi paduka enget kula nedheng boten sekeca saliranipun ingkang putra ing Pringgondani. Teko paduka ndahar dhateng aturipun pengendikipun Kanjeng Prabu Mandura sedaya mboten katalidhi ingkang langkung permati Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten rasah crewek. Hei! Sampeyan niku pripun to? Pengendikipun Ndara Bada niku durung karuan bener ming nanjehke. Kok urung-urung anake kok di jis niki nek nganti apa sapa sing kelangan. Sampeyan niku ora kaya ngono to, Dik. Niki putra sampeyan iki anak sampeyan. Ngajar kok kaya ngajar maling. Sampeyan kudune nelsih mang takone riyen. Putrane niku Gatotkaca apa kowe tumindak kaya ngene? Nek Ndara Gatotkaca matur mboten Rama njempon. Terus sampeyan mliti teng Darawati ana lelakon kaya ngene ora anake kok didadekake korban. Ya wis arepmu. Kandhane yo ngeyel. Ki maksude piye ngono kuwi? Apik apa ngono kuwi? Iki anakmu. Iki anakmu. Anak nomor 2. Aku blas. Mulang anake ora nganggo kekerasan ngono kuwi, Wer. Gong, kuwi kewanen ngono, Gong. Meneng wae. Biasane iki wedi karo aku. Nek nganti cilik lara gedhe tekaning pati, sapa sing kelangan? Ngendikane Ndara Baladewa ki ya ditampung. Ditampa ning aja terus Gatotkaca sing disalahke. Wah, dumeh kau, dumeh dosa. Dumeh neson. Kon njur apa-apa langsung babet-babet sakmene dhewe. Nek carane ngono kuwi aku sing ra trima. Aku sing akan ngayomi karo Ndara Gatotkaca. Piye, Gong? Piye? Edan mo ya cah kae. Njur omongane dileming sak karepe dhewe. Petro. Nun. Iki perkaraku. Ning ampun ngoten, ampun njur sak penake dhewe kaya ngoten niku. Niku Kang Putra lho. Rama Kyai. Menawi ngantos kula tumindak ingkang boten sae. Rama Kyai, kapejauna kula nderek kula boten badhe tumindak kados mekaten. Wah, pateni tenan.
marare manguswa muyung ngambrengeng kati karunaning kaswase yen aneng marga memalat kodung Sang Wisnu Gantratmaja ing kowe tak rante ana ing wit gendayaan Gatot Taunana Windanana ora bakal tak uculi yen kowe urung ngaku nggonmu tumindak elek karo kadangmu Traju Trisna nadyan kanthi pawadan apa-apa ana sing dadi bukti ento weruh kowe nyolong karo Hagnyanawati. Wah, nganti garing mudhar ning kono ya wis ben ilang-ilang andhok siji. Itu lho. Dadi lakonku kaya ngene mono kawan. Sabar ngeten. Mbok duculi. Rantene gedhe banget iki. Gemboke ya gedhe banget. Lha kok kudune tuku gembok ning toko besi ngendi ya, Trak? Aku ora ngerti ya, ku iso gedene semono jan. Ndara karo kanca iki nek nesu awake dadi wesi kabeh semelang nek disendal pedhot terus melayu gemboke gedhe banget. Diranti. Heeh, gemboke gedhe tenan ya, Trak. Heeh. Omong wae ora. Antil mudhar ora. Pripun Ndara? Tru. Yen pancen aku ora luput, mestine aku ora bakal trima kahananku kaya ngene. Nggih, nek terus nek mboten trima sampean ajeng napa? Sampean ajeng pripun wong sampean diawasi karo Kang Rama. Nek cara kula mbudidaya, Den, manekung. Pripun carane supaya sampean iso mbuktekke nek sampean iku mboten luput, Ndara? Naraina semubang wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwuh sing pene panca ing kocap kacaita nalika semanten eling-eling Sang Gatotkaca satriya pinilih dening para Jawata mila nalika semanten sigra manekung ngersaning para Jawata bilih menawi boten lepat tartemtu dewa paring kepadang tumraping snalindring pringgondani dadak sakoling mangke ingkang kekiter ing gegana miling-miling nenggih wonten wujuding Gatotkaca ingkang nalika semanten medal sak nginggiling radyan Gatotkaca ingkang rinante dening Sang Werkudara tanggap Sang Rimbyatmaja dipun mulat wonten wujuding Gatotkaca sigra angetok karosan dipun bedhol wit gendayaan satemah bedhol wit gendayaan ngambah dirgantara nenggih Sang Rimbyatmaja wau. Dang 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 dang.
Katadyan Gatotkaca Tinon mapakarga suta Tekapira Kresna Parta maneher Saktinira ing ujaran wang-wang semu Anggarjita Petro nun cetha iki menungsane wah lah sampean lah kok titis to Ndara wah lah blegere padha karo sampean rasat dadak gokean bebangal cetha kowe ingkang nyidra Kakang Mbok Agnyalawati ora mbok balekake tinjung akhirat nyawamu hayo gage aku sirnakno leganing atiku mestakaning dening Sang Gatotkaca nengging Sang Membawarna pinancak pundhake den untir gulune tugel tel ical wujudipun Raden Gatotkaca saweneh ana wujudan yaksa Raden nyuwun pangapunten gunjang gansing langit kelap-lapaton lirikin sanging risang mawe gandrung Petro nun ical wujude Gatotkaca sing modho karo aku ana wujuding buta pecah sirahe mawon gunane apa niku wis mirang-mirangi karo sampean Gusti tak takonani Petro nggih weh babine sapa itu babi-babi dengkulmu ora teko-teko senengane omongane sarwoting pecotot kowe iki. Buta ngono kok. Buta Traju Tresna. Wis sore mau. Wis sore mau buta ki men Traju Tresna ta apa piye? Ora ngerti. Aku arang-arang nonton wayang. Arang-arang nonton wayang dengkulmu. Takoni lho. Kowe nyidra Kakang Mbok Agnyalawati. Ora mbok balik lak untir ndasmu. Aduh monggo Raden kula aturi nampi Gusti Ayu Agnyalawati. Kakang Mbok sewu kalapatanipun ingkang Rayi Tadhawadana. Nyai Prabu Pringgondani ora dadi apa aku ngaturake panuwun dene mbos mbok luwari saka panandang cinidra dening wewujudan ingkang gawa kelawan aku. Iki, Petro nun. Kakang Mbok Agnyalawati didherekke ngadhep Kanjeng Prabu Mandura. Oh nggih, kula mawon, kula mawon. Usus. Namune jeneng kon ngeterke kok seneng ora jamak-jamak. Montore Petruk sok mlepek. Kula mawon. Ya wis sak karepmu Bagong ya kena. Monggo. Kakang Mbok dengkulmu mlocot terus. Kowe kok ngawisa Kakang Mbok ki anu, Ndara Agnyalawati monggo kula dherekaken. Iya, Bagong. Ngadhep Sinuwun Prabu Baladewa supados samangke dipun dherekaken wonten anu Ndarawati. Iya, Bagong. Aku ngaturke panuwun Nyai Prabu. Ih, dawa sami-sami Kakang boten dados menapa. Yaksa mara kaki sadurunge kowe tak pateni. Kowe ngaku sapa? Inggih, nyuwun pangapunten. Dipun tepangaken kula menika pepatih abdinipun Prabu Heru Mukti wonten ing negari dasaring samudra. Kula pun patih Pulanjani Raden Patih Pulanjani. Kok kaya patih Ngalengka. Iya, Petro.
Iya niku sampean ngerti no? Sampean durung lahir kok iya. Ning aku wis ngerti nggih. Lah wigatine napa kok nyidra Ndara Haknyonowati? Iye, amargi ratu Gusti kula gandrung kalian Dewi Haknyonowati. Mila tumunten kula dipun dhawuhi sepados nyidra. Nuwun sewu Raden, dene kula memba panjenengan boten ateges kula menika badhe angedu Raden Gatotkaca lan Prabu Setija babar pisan boten. Nanging supados boten nyubriyani anggen kula mlebet wonten negaring Traju Trisna mila kula salin wujud kados satriya. Boten wujud yaksa kados mekaten Bolanjani wonten dawuh. Terno aku nang ngarepe ratu Gusti tak sawange kaya ngapa si jeneng Prabu Herumukti. Oh nggih ngestaken dawuh. Iki Bagong nggih. Lha iki Haknyonowati ya. Kasinggihan wa Prabu kula ingkang putra pun Haknyonowati. Weh, adal. Lah saka ngendi? Kowe dicolong karo Gatotkaca. Sanes wa nanging kula dipun cidra wujudipun raseksa ingkang memba Yayi Prabu ing pringgondani. Wah, adal. Wah, upama ora nganggo pitung mawurku terus mateni karo anake dhewe. Nek mboten wonten kula mboten slamet niki Dewi Haknyonowati. Lho. Sing slamet Haknyonowati sapa? Lho kula no. Lho, Apa kowe? Weh, domonge kok anggepe terus Bagong ki ra dadi ra entuk dadi lakon piye? Kowe kok Gatotkaca? Gatotkaca genah dirantai kok nganggo nalar. Nah ora tak slametke dadi apa Prabu Setija ra duwe bojo kaya ngene. Ya wis nek kepanjen aku ngaturke panuwun. Padha-padha apa ngomong cukup manuwun tok. Lho, lak karmu kula wingi nyelametke tangga kula wae 600 kok. Lho. Tanggamu kenapa? Tangga kula niku kula slametke ya dicolong wong lanang ngene tak balekke. Gawe amplop 600 kok. Ratu kok ming matur nuwun. Ya wis nyo, tampan ngono. Ora bakal wegah butuh diwa kelangan ragat. No. 300. Lho. Wah, kalaro tanggaku. Ya men, kalaro tanggamu, ya men aku ora tepung karo tanggamu. Ya wis. Anggere muni getak kok njur. Lumayan. Terus kok ngendi? Ndereke Ndara Gatotkaca. Lho, jare Gatotkaca dirantai. Weh, sampean ora ngerti critane kok. Ndara Gatotkaca niku dirantai bareng karo Gatotkaca mabur teng dhuwur wit gendayaan 10 prangkul dijebol sak rantene til. Wite dienggo nguncali karo Gatotkaca. Lho, Gatotkaca loro, enten loro, sing asli karo sing nyolong Ndara Haknyonowati. Terus dicandak kali Ndara Gatotkaca tek wujud buta. Lho, wujud buta. Terus karo Gatotkaca, "Endi? Kakang Mbok Haknyonowati, ora menehi Kakang Mbok Haknyonowati, pecah siramu." "Monggo Raden." Metu saka Kancing Gelungdak, terus diterke Bagong mrene. Wah, setan. Bagong celuk, Bagong celuk.